para pamirsa, kiaran pawarta Jawi Tengah kelas 8A. Dinten Selasa paing 7 Oktober 2020 langkung. Saged panjenengan pirsani malih. Laporan-laporan ingkang akurat tuwin rakyat sampun sawedya katur panjenengan antawisipun. Kaping setunggal Jatim kekurangan guru basa Jawa. Kaping kalih kirab bendera Kabupaten Pati. Sareng kalian kula Kane Felicia menika pawartos jangkepipun. Ing taun ajaran 2019-2020 iki mata pelajaran basa daerah ditambahake ing muatan lokal. Basa daerah sing mau nemung winates diulangake ana istilah SMP. Wiwit taun iki bakal diulangake uga ing tataran SMA sarta SMK. Kawicaksanaan iku adhedhasar Peraturan Gubernur Jatim Nomor 19/2011 ngenani muatan lokal basa daerah dalam pelaksanaan kurikulum 2013. Kepala Dinas Pendidikan Jatim, Harun Ahad, 6 Juli ngandharaken basa daerah sing diulangke ing wilayah Jatim yaiku basa Jawa lan basa Madura. Basa Madura mligi kanggo kabupaten ing Pulau Madura. Ing Kabupaten Pati ana kirab bendera kang dawane 100 meter lan ambane 3 meter. Diarak saka stasiun Jayakusuma saka jam 1 awan nganti 1:30 sore ing alun-alun Pati. Acara kirab iki diadakake kanggo mangerteni Dina Kesaktian Pancasila 1 Oktober 2018 lan kanggo bangkitake jiwa nasionalisme pemuda sakniki. Kang arep luntur miturut Ketua Forum Komunikasi Putra-putri Purnawirawan TNI Polri Indonesia Pati, Endang Sri Wahyuni ngaturaken yen dheweke matur suwun marang para pihak kang melu acara iki lan sing peduli kanggo kegiatan iki. Pawartos kasebut mungkas sesarengan kita wonten ing Pawartos Jawi Tengah kelas 8A. Kanthi sesandi Jawi Wijayanti anglenguri budaya Jawi mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Sugeng enjang lan matur suwun.